Rama Bargawa sajeg dumblek cekek glegek ya lagi pisan iki aku nglakokne. Oh iya. Banjaran Rama Bargawa ya Mak. Ya lagi iki lakone wis dipaket. Bengi iki panyuwunan saka Bapak Kepala Desa kang sarta warga masyarakat. Ingkang lenggah ning Majaseta. Nyuwun lakon pamundhutane lakon request lakon sing kira-kira dalange ndase iso mumet no. Ngono. Njaluk lakon Banjaran Rama Bargawa sajeg dumblek cekek glegek ya lagi pisan iki aku nglakokne. Oh iya. Banjaran Rama Bargawa ya Mak. Ya lagi pisan iki. Dadi upama ibarate wong mangan ana kececere, diagung pangaksami. Oh ngono ya Mak. Wong ternyatane awake dhewe iki ya dalang isih junior durung senior. Mesti isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane ning prentuling ati niate awake dhewe sak kanca mung murni ya kuwi memberi hiburan kanggo para warga masyarakat sutresna budaya khususe pecinta wayang kulit. Wo ngono. Lakone Banjaran Rama Bargawa. Oh iya. Lakon 18 plus kino. Oh iya. Wiwit ngarep mau isine jan bangsane jeruan kabeh. Lah iya. Pancen ceritane ngono ning bukune ngono kok, Nduk. Lah iya. Iya mak ngestokke dawuh. Uga iki wara-wara Nok, wara-wara. Pengumuman kanggo para sutresna budaya pecinta wayang kulit sumrambahipun. Para pedagang-pedagang, para bakul-bakul. Awake dhewe ana ing bulan depan sesuk wis masuk bulan Juni. Iya. Awake dhewe uga pentas ana ing cedhak saka Majaseta kene cedhak ana ing ngendi wae. Ya kuwi tanggal 23 Juni awake dhewe pentas ana ing Pengkol Ngrami Sukamara. Oh, Pengkol Ngrami Sukamara. Tanggal 23 Juni. Ngono. Cedhak saka kene wi awake dhewe wis mindho ana ing Pengkol Ngrami. Iya. Uga disambung tanggal 24 mapan ana ing Depok Sumberjo Gundang. Wah iya. Depok Sumberjo Gundang. Alhamdulillah. Dadi kene iki sing pecinta wayang kulit sing minded karo kabudayan, iso nyadet kang sarta bakul-bakul sing ikut andil mengais rejeki bebarengan ngalap barokahe adicara mayangan. Wah iya. Kaya bengi iki ngalap barokahe ya kuwi acara bersih desa kang mapan ana ing Majaseta. Oh ngono ya Mak. Kabeh melu kecipratan rejeki. Ngono. Ora mung dalang pengrawit, ora mung sinden sing entuk rejeki, nanging son sistem tero panggung, para bakul-bakul ning jaba kae uga melu kecipratan rejeki barokahe acara bersih desa kang mapan ana ing Majaseta. Alhamdulillah ya. Menyelam sambil minum air ya Nok. Sadurunge ngedeke bintang tamu ya kuwi Ibu Lucy Brahman saka Laladan Kota Reog Ponorogo. Iki ana layang sing tumibeng pangkon. Iya, dicicil, diwaca siji mbaka siji. Oh ngono ya Mak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun gending pepiling khusus semua perangkat ingkang mapan ana ing Majaseta sama semua masyarakat Majaseta saking Bapak Dian Dwi Putra ingkang lenggah wonten ing dusun Kalangan. Oh ngono. Nyuwun pepeling. Iya, ana meneh diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Dalang kula nyuwun gending ingkang angga setunggal niki punika Kitir Sumilir angka kalih Grajakan Banyuwangi nyuwun sing nyekar Mbak Lucy Brahman. Oh ngono. Gending menika kula aturaken sedaya pamirsa sutresna budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Bu Warsini Majaseta Etan. Oh iya, dipinangkani siji mbaka siji.
Biyo ngarep ngaturke apa luwih dhisik diwalik larase slindruna. Tembang yang bernapaskan dengan agama. Oh ngono. Dadi budayane ya kecekel ning agamane ora ditinggalke. Ngono. Minangkani pamundutan inggih menika pepeling no. Oh iya. Katur semua perangkat Mojoseto dan semua masyarakat Mojoseto. Iya. Dan semua panitia. Dadi ya jampi sayah tombo kesel ing adicara bengi iki. Ya, dibawani. Monggo Mas Heru ingkang anyarirani. Iya, dandang gula. Pepiling. Monggo, dados Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke aja padha ditinggalne. Wong muslim kabeh wajib melaksanakan rukun Islam. Iya. Lanjut Mas Heru. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji Sahadate angka 1. Iya. Lajeng kang angka 2 salat dene kang telu angka 3 napa Mas Her? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Yen sedaya sampun ditindakake tegesipun rukun Islamipun kepripun Mas Her? Rukun Islam sampurna. Rukun Islame sampurna. Iya, nggo mukadimah tembang sing bernapaskan karo agama. Oh iya, dengan agama hidup akan terarah, ya. Dengan seni dan budaya hidup akan indah, ya. Dengan ilmu hidup akan mudah. Wah ya. Yo dibacotke tembange pepiling karya besar Ki Haji Anom Suroto. Wah ya. Monggo dados.
Magrib lan misa jangkepe